Aku sapa? Kowe to, Mas. Aku sapa? Dia. Wes, ayo wes. Joglo ora entro. Promosi udah purane. Hup. Mikir to ora? Sapa? Ha ha. Ora mikir tak tabrak lho ya. Di sapa? Tak tabrak sepeda motor. Ora Wah. udi. Ha ha. Sepeda motor lho iki. Ora udi. Ha Heng, ha. heng. Tidit. Ora udi. Tabrak. Heng, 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 heng. Ngeng. Aduh. Lara kabeh. Awak badan. Hah? Jaran? Heh, heh. Gudak. Herak, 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 herak. Halah, malah mau sepedaan motor. Udah wong tora iki. Gak nang delik. Kini gak delik. Modas kelomoh iki. Lah. Panan aman. Semut balaku, krisik musuhku. Semut balaku, krisik musuhku. Oh, tenang. Udah. Heh. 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 Begitu intimu. Heh. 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 Saman ya. Bah. Bocah iki nek kadung umat. Bahaya iki, Kang. Jelas bahaya toh, Kang. Urusan tempe aja mbok gawe sepele. Iya. Siji ucul, siji tekon neh. Nggak enak apa to, Mas? Piye ra piye udah gelut. Urusan tempe aja mbok gawe sepele. Anu to Mas Joglo. Awakku loro kabeh ngene iki, kemeng kabeh. Ayo, aja kaken alasan we. Ora, tos ngene ae. Aku pejeti sik, ya toh. Kena wis awakku penak, gelut. Ora masalah. Ngono ya. Kita tak pejeti, tapi kok ayo gelut lho ya. Gelut ora masalah toh. Ya, pejeti sik, kok gelut. Pejeti sik. Kapan piye aku ki? Wis, ayo mapan kae. Ngene juga kene ya. Pejeti kok. Alah. Sing ndi Kang sing lara iki? Ini kira Mas Joglo. Oh, tuh. Lah aku lho. Alah penak e. Lah tangane sampean kok empuk tenan, Mas. Lah kowe iki ora iki. Lah wis sak kelumpit iki sapa sing mijeti nek lara kabeh ngene iki. Lha sak klempet iki nang gone sampean pijet ya, Mas. Murah kok. Nggone tukang pijet lho. Alah, ndak kira nang gone sampean, Mas. Tapi kowe nak tenan. Kene tangan lho. Ya wis neno ayo digelut. Wes. Pakai penak ya sana, Pak. Ayo. Ayo. Wis lemes kuwi. Ada gelut. Mulai iki. Ya. Aduh, Lah, kenapa nih Kang? kesel yo kata Mas Joglo iki. Duh, wis dono iki. Nek koyo ora pejeti kok yo isin to.
Mosok ora imbang. Ya, Nah, aku nek sampean sing menang kayak ora bangga. Iya ya. Pengen. Ya itu ya. Kene. Kok ngalah itu, Kang? Saya dikas kilo nih karek marine. Kilo lho, tak itu. Wes lemes iki. Ayo. Kilo ki. Iya no. Ayo, tak ladeni, Mas. Ki mbok kira geben Kak ngantok perman sak pasar Mas Joglo. Wotok ki lho. Nyetel preman penantor iki. Kadung wani. Ayo Mas Joglo. Mulai. Kadung wani. Kok. Ayo. Mas. Kiwa Mas. Iya. Ayo. Tangan Mas, tangan. Hajar Mas, hajar. Dase Mas. Iya, Mas. Dase. Ya. Potongnya, hajar. Ayo. Kono. Ayo, Mas. Iya, Mas. Aja pisah, Mas. Ora. Kapok kowe. Kok terus. Ayo. Kuman Mas. Iya, Mas. Ayo. Wae. Yo, kok. Ayo. Seger, Mas, rokokan. Ya rokokan sik ta, mbeno kono ae. Ya, nah. Kene lho. Oh, wegel kata ya. Agak iki, Mas, aku. Gelut sampai kayang iki. Bongkok kae, Mas. Oh, remuk tenan kata iki lho. Pola sampean kaya ngono iki. Rokokan sik. Ya, Masalah tempe, Mas ya. masalah tempe sak randeng dibayar pisan ya, Mas. Nah, ya Bang Mas. Heeh. Rokokan sik lho. Wis. Debok iki mun tajak gelut. Pegel. Gel ya, Mas. Gelut tebok sampean. Iya. Ya lagi kuwe teman aku ya roh masih wong gelut tebok iki. Ya. Wes ngene ae Mas Joglo. Rasa nggo emosi, rasa apa. Kok apa sampean eder wis tak kei, tapi ana syaratnya. Lah apa, Mas, syaratnya, Mas? Aku gendong. Gendong. Piye? Ya wis nek nom. Ya kok Oke tak- iya. Iya. Apa gitu, ae? Cak. Kok tak kei duit. Ayo, Mas. Oleh. Tak gawe iki. Lho iya. Coba, Mas. Iki muson tak gawe. Iya. Oh lah. Penak iki. Enak. Tak tak pilih ben ora panas. Iya, Mas. Sikile sampean tungane rasa Mas ya. Enggak, Mas. Wong wedok nek belani tirakat sampai weteng lesu kok. Wong lanang diganjar duwe saithik kok kelakuane kaya asu. Ngono ki lho. Hah? Hah? Loh? Warung kok korat karet ki mosok kok gek mangan nek lindu no. Piye ki? Biar warung kok korat karet koyok ngene ki. Ki nek gak ditata diringkesi
Wirang aku karo centine. Hei, aku siapa? Hera. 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 Mas turun! Mas turun! Mas turun! Mas turun! Mas turun! Wes. Aku siapa? Gue mas. Aku siapa? Aku siapa? Hah? Teman kabur. Hei, aku siapa? Hah? Kopi? Susu? Ngisu siapa? Biar anak wong edan sisan. Gerber. Piye iku? Lagi terus. Aku siapa? Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, abang kuning ijo di langit yang biru. Kesuwen? Hah? Ana sing kari? Ati yo wis. Wis to. Waras-waras mau. Wis to. Pengen kiri kumban. Loh. Lah iki sapa? Daimo iki. Lah kok iki kenapa? Mau kok klimbrak-klimbruk kaya wong ora kanggo iki. Penak urip moyo rane budesa. Nek budesa entek ototem kowe di juri budesa. Ya Allah, lah gombalku ki nandi iki? Wong wis garing kok ra eneng resik iki ya Allah. Bangetan can nandi parake. Mosok keterangan ki. Ma, kowe ora kathokku tak pepena kene to ra, Ma? Cah kira krungu tibake. Ma! Demo! Latu-latuku kebentuk cah. Kene ngopo ranjine iki? Anake nyeluk wong ngaget-ngaget iki. Anu ndas sing ngelu ora di delok. Kok lara kabeh ngene iki. Kowe gak ora kathokku, Ma. Napa, Mbak Ana?
Katokku ki nondi, Mama. Nah bocah ditakoki malah ngalah nggon. Katokku ki nondi, Ma? Kathok emang mbok gawe ngono kok mbok takokno. Alah alasan. Paling mbek koleksi ae kok. Ora ngoleksi yo ngoleksi kathok. Ngoleksi yo ngoleksi purel. Loh, purul ki panganan apa, Ma? Kuwi lho, purel ki daging sing dikek kicap lho, dipangan enak ero gur, Mbak. Wah, radunung aku, Mama. Sing tak golek iki kathokku nang kene iki lho, Ma. Kathok londrean mek Mbak Cen. Aku gak yo ngijeli mau nek ra eneng. Lah aku yo ora ero to, Mbak, aku turu kok mbok takoki. Lah mosok digawa wong gendeng, Ma? Masa iya, Mbak? Lah mbok, Ma. Aku wang goleki no. Sesuk juga Cen kok. Sesuk nek Cen rene apa sing tak kekno nek gak ngijoli wong aku gak ro ukurane kok. Ayo ngono, tak baturi. Tak Nondi nek goleki wong gendenge. nambah ya sak pethuke to, Mbak. Ayo, nondi. Mbah Mama. Deh, aku pe takokne. Purunmu panganan apa? Purel ki ku lho, Mbak. Iwak daging sing dikek kicap ku lho, apa ku jenenge kuwi? Kuwi daging sapi dikecapi ku jenenge lapis, Ma. Nah. Sing purul ku aku ki ora ero, tapi kok jer krungu purul ki lho apa? Kaya roti sobek to roti apa? Sesuk tak dudono. Ayo to. Nondi gene? Nang kono lho. Gawe kopi. Susu ora? Ha. Kopi. Kopi. Gawe kopi. Hah? Kopi susu. Susu ora? Ha. Gawe kopi. Nondi mau nek goleki ngene iki? Kono lho paling biasane ngluyur ngono lho nang pinggir kali ngono lho biasane, Mbak. Kuku nang ilang kabeh mau aku seneni centini kuku. Ora, wis to. Nang aku ora ukurane to, Ma. Kuku tak kok gede-gede nang glorot kabeh. Kae kok kaya Bang Ben, Ma. Endi? Kae lho. Kok kaya Ngid- iya, Mbak. Kok ngidul olah so- kebo kae. Kondi nek olah kebo kae. Kebo ngamuk ae kae mono menungso, Ma. Menungso lho kok Masa? tepak kebo, Mbak. Ngamuk EWM ki kok. Nah, iya kok olah jarian ngono ki lho kondi dek iki. Mbah kondi olahe. To lho, ki apa cah ngendong ngene kaya. Apa tuh Mas Ben? Go. Gancuk mbok anggap dokar ya aku. Aku nek ora wong ayu ki ngono to Mas Jog lho, kebiasaanku ki. Iya, berdua-duaan ki padha penondi. Laundryanku klo ilang, apa tak goleki. Takon ngewangi demo. Paling tuh digawa aku sapa? Ngono, Mbak Ana. Lah kowe omah mbok tinggal terus apa nunggoni? Demo ki tak kon ngewangi, goleki. Nek aku dhewe ora wani to Bang Ben, aku wedi wong gendeng kok. Oh, alah. Lah nondi nek goleki ngene iki? Hop. Lah giliranku ngomong lu sok apaan? Kok anggape ngomong kok diselak kae aku. Ya gentenan to. Wong ngomongnya to mau kok leren gentenan kaya giliran tahlilan nih. Demo ki. Hebat nih wong. Nih to. Ma. Nggih. Niki dong. Oh, gerak. Ngene dong, ini. Iya, Pak ya. Ya, ayo Bang, paling nomburi kono kok mau petuk anakku. Lah iya ngene iki Pak. Kok parane ngombri. Coba oke. Enek barang. Bang.
Bayar aku. Bayar aku. Bayar aku. Ya kalau bana, ya serang aja. Di Bang Ben, kae. Ayo, lo mau. Bang Ben, ayo Mas. Ayo bana. Ayo. Aku yo rawani to Bang Ben kok. Aku rawani. Wah, sampean aku di. Lah sing dhewe rawani malah mundur piye to Bang Ben. Nah yo. Ayo. Ayo. Aku siapa? Bar. Gue ngolok lu. Awak badan. Bumi wale Nah, ngono papane ngono ae lah, ngono. Tak ngetir to ra kowe. Monggo to ra kowe. Kapok ora kowe. Pokoknya aku ngawasi kowe ra ngerti. Nah, koyo Ngene lho. kowe duwe dasem. Dibandem tak rene. Ojo dibanting cuk loro, cuk dibanting, dibanting. Anu lho, kowe Acting ojo bae ojo banting, ojo banting ya awak. Ilom likur mesti rame Ora mata kali. Lah kok endi kok? Kacau si bulir tak golek. Ketok senenge gandengan tangan ketok mesra Mulat. Apa edase ngono. ketok senenge gandengan tangan ketok katoke Mikor cemoro dadi pilihane Wong